Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan malih kalian Bu Ayun. Wonten pasinaon basa Jawi kelas 12 samenika sampun ngancik wonten materi ingkang enggal inggih menika teks crikak, crita cekak. Sampun mangertos teks crikak utawi crita cekak menika kados menapa? Sampun sami mangertos nggih, crita cekak utawi crikak menika kados cerpen utawi cerita pendek. Saderenge mlebet wonten ing materi, monggo kita semak kompetensi dasaripun. Inggih menika 3.2 mengidentifikasi, memahami, dan menganalisis karya fiksi dan non-fiksi secara lisan dan tulis. Mlebet wonten ing materi menika, monggo kita gatekke tegese teks crikak. Crita cekak utawi crikak yaiku karangan cekak kang awujud gancaran utawa prosa kang nyritakake saklebatan lelakoning uripe tokoh. Ala becike wewatakane kanthi pangangkah kanggo tepa tuladha utawa piwulang. Lan crita iku bisa rampung diwaca sepisan lungguh. Sejatine arane crikak kuwi saka tembung crita lan cekak. Nanging aran cerkak wis kadung sumebar ing pawiyatan SMP. Mula kang baku yaiku aran crikak. Mlebu ing titikane crikak ana wujude gancaran utawa prosa. Isine bab lelakon ing masyarakat. Ana paraga utama lan panyengkuyung utawa pendukung. Ngandhut piweling lan pitutur. Lan pungkasan dawane crita ing antarane 1 nganti 5 kertas folio. Mlebu ing subbab sabanjure yaiku struktur crikak. Dadine crikak kuwi yen kawangun saka 1 eksposisi utawa pangenalan bab kahanan crita. Ana ing struktur crikak iki pengarang nepungake utawa ngenalake para paraga, nata adegan lan hubungan utawa sesambungan paraga paragane. Dene komplikasi utawa panjlentreane kedadean wiwitan kang dadi sumbering prakara. Dadi ning kene iki kedadean wiwitan kang dadi sumber masalah kanggo para paragane. Rising action yaiku nuju ana ing konflik. Dadine ing struktur crikak iki masalahe kang dilakoni dening paragane saya tambah. Dene turning point yaiku puncak utawa pucuking konflik. Bagian iki yaiku bisa disebut klimaks. Ana ing bab iki uga nasibe para paraga ditemtokake utawa kasil apa orane ngadepi masalah kuwi mau. Dene ingkang pungkasan yaiku ending utawa rerampungan. Ana ing struktur crikak iki nasib-nasib kang dialami para paragane wis cetha utawa wis jelas banget. Uga bisa diarani rampung, yaiku bisa kanthi bungah utawa bagya atau senang, bisa uga kanthi sedih. Subbab sabanjure yaiku ngenani unsur intrinsik lan ekstrinsik cerkak. Apa to kang diarani unsur intrinsik? Yaiku unsur-unsur kang ana ing sajrone crikak. Dene unsur ekstrinsik yaiku unsur-unsur kang ana ing sanjabane crita cekak. Mlebu ing rerinchan unsur intrinsik crikak. Saka tema yaiku punjere lelakon sajroning crita. Dadine tema kuwi diandharake kanthi implisit utawa tersirat.
Wujude tema kuwi werna-werna, bisa diandharake liwat irah-irahan, gambaran latar, paragane utawa saka pacelathon antarane paragane. Alur ya iku reroncening kedadean kang ana sajroning crita. Alur crita ana 3, ya iku alur maju, alur mundur, lan alur campuran. Latar ya iku sekabehe katrangan panuduh sing ana sesambungane karo wektu, swasana, lan panggonan ing sajroning crita. Latar iku ana 3 jinise, ya iku latar panggonan, latar wektu, lan latar kahanan utawa swasana. Dene pamaragan utawa penokohan ya iku carane pengarang nggambarake lan njlentrehake karakter utawa watak paraga-paraga ing crita. Sudut pandang utawa point of view ya iku posisine pengarang nalika nyritakake crita. Posisine pengarang iku ana 2, ya iku dadi wong kapisan utawa orang pertama. Pengarang dadi tokoh lan dadi lakon ana ing crita. Dene dadi wong katelu utawa orang ketiga, pengarang dadi pengamat ana ing crita. Amanat ya iku ajaran moral utawa pesen didaktis kang arep dijlentrehake pengarang marang wong kang maca ana ing karyane. Pungkasan ya iku gaya bahasa utawa gaya basa. Lelewaning basa kanggo nyiptakake sawijining irama utawa swasana persuasif, uga nuduhake interaksine antarane paraga. Menawa ana ing unsur ekstrinsik crikak, ya iku unsur-unsur kang ana ing sanjabane crikak, ana 3, ya iku latar belakang utawa lelandhesan reriptan sastra diciptakake, ya iku kapan karya sastra utawa reriptan sastra kasebut ditulis. Kapindho ya iku kahanan masyarakat nalika reriptan sastra kasebut diciptakake, ya iku kahanan masyarakat saka ekonomi, sosial, budaya, politik nalikane karya kasebut diciptakake. Pungkasan ya iku latar belakang utawa lelandhesan utawa kahanan pangripta utawa pengarang. Dadine kahanane pangripta iku kepriye bisa kagambar ana ing crita cekak. Sampun rampung pasinaon dinten menika. Matur nuwun sedaya, sampun sami anyengkuyung channel YouTube Pasinaon Basa Jawi. Tansah semangat sinau basa Jawa nggih. Basa Jawa SMA Negeri 1 Purwoasri tansah nyawiji. Sugeng pepanggihan malih wonten ing Pasinaon Basa Jawi salajengipun.